Mangga. Kolobe Kuntul Paris memuji Mrai Rahayu Kulubis Kuntul Paris tumandang barang maju tunggal tekad Des. Rahayu des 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 bumi kelahiranku merdeka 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 Nusantara merdeka ngawe-awe sajatine negara kita wis merdeka ada dasar Pancasila dumadi kawan tanah pitulas Agustus sasi tinuju taun 1945 Rahayu tumandang bareng maju tunggal tekad rahayu merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 Nusantara merdeka wah jan gayenge ora jamak-jamak ya nduk iya mak iki mau apa kuwi lancaran 45 kanggo mengeti yen dina iki utawa dina kepungkur 17 Agustus kuwi lairing negara utawi negara Kesatuan Republik Indonesia. Alhamdulillah. Kaping 79. Heeh. Kula lagu iki mau dienggo mengeti yen iki isih wulan Agustus, wulan lairing negara Indonesia, lahirnya negara Indonesia dari penjajah Belanda ya anu nduk. Oh. Alhamdulillah mak. Ngaso luwe dhisik. Iki acarane apa kok dianakke wayangan kaya ngene? Piye? Iki acarane apa? Ora ana liya kejaba sih, tak buka HP mergo najan isih dulur ning rada lali karo asmane Mbak Pinanganten karo Mas Pinanganten kekali. Ya ora apa-apa dibuka. Sakbare ngunjukake uluk salam utawa plagu proklamasi mau nduk ngaturake agunging pamatur nuwun kalian Bapak Waloya ugi Ibu Tuwarti ingkang sampun ndhawuhi kula sak rombongan supados nyangik nglimbuk wonten ing mriki ngono mak. Heeh. Wigatine apa? Wigatine apa kok iso timbalan ana ing kene kowe sak kanca. Ora ana liya wigatine mawawan Pak Waloya ndhawuhake putrine Dik Sinta karo Mas Danis. Muga-muga Pinanganten Sarimbit bisa kaken-kaken ninen-ninen bisa nyipta keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dayoe pirang-pirang, dayoe banyu milih. Kula iso nek ora ditambahi ya kebangetan. Ora ngono iki wong ngene latihan kok njaluk apa. Wah. Edian tenan kok nduk dayoe iki wah banjir manusia. Kaya lautan semut. Wiwit wingi diadani campur sari elektron. Sopo MC-ne? Oke wong sing duwe omah utawa kadange sepuh ki Mas Andi kuwi iki seniman. Dheweke kuwi bisa
gitar iso. Elektron apa kuwi? Keyboard jagonya. Oh. Kapan-kapan tak nyanyi ning kene. Oh iya. Aku mau sowan ning kene iki njujuke kono ki wah alate akeh. Ning kok aku ora tau dikon nyanyi ya. Ya sesuk Wis diaturke pamatur nuwun mak. Ujupe wengi iki ya kuwi Bapak Waloya dalasan Ibu Tuwarti kuwi ndhauke. Atmajane yaiku Mbak Sinta. Mau Dik kok saiki Mbak. Dik Sinta. Kok iso tinemu Dik iki piye? Loh, aku ki anajan isih enom ngene iki kok. Awune tuwa dhewe sak keluarga anu ki. Keluarga Mbah Wir ki. Apa iya? Heeh. Ngleling aku. Tuwa dhewe. Mula dak Dik, jane aku ki rak lahir keri to. Ngono, heeh. Neng nek wiyaga nyuruh aku ki ya Mas Bima ngono. Kok dak Dik. Apa ya awune tuwa kowe? Awune tuwa aku. Mosok to Lik? Heeh. Kok Lik? Limbuk cangik oh. Wiyagane piye? Wiyagane komplit nom-nom saka SMKI Yogyakarta Salong. Iya. Ya sak kancamu seperjuangan ya, Nduk. Iya, Mak. Pedalangan mangkat kabeh. Apa jenenge? Neng ya sesuk aja to ngarep-arep. Maksude iki aja ngarep-ngarepi, aja ngarep-arep akeh. Beda karo nek nderekke bosku Ki Gading Mawukir Sena Saputra. Oh iki dirawuhi Ki Gading Mawukir. Wah. Dulurku sedayu kae nek aku mayang selagine wong Islam mesti nonton. Iya. Alhamdulillah diberkahi karo putrane Dalang ngundang ya Mak. Dalang almarhum Ki Sena Nugroho. Kula rakitang sedhela ya, Nduk. Ayo paring donga dhumateng almarhum Ki Sena Nugroho dalang kondang kawentar sak Ngayogyakarta. Amarga almarhum Ki Sena Nugroho ki wis iso motivasi kanggo aku lan sak kanca kabeh. Iya. Khususon almarhum Ki Sena Nugroho binti Suparman. Binti toh? Iya. Khususon almarhum Ki Sena Nugroho Al-Fatihah. Amin. Amin, Nduk. Mugi-mugi panjenengane almarhum Ki Sena Nugroho saged tinampi dhateng Gusti ingkang Maha Agung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringaken wonten ing swarganipun Allah ya, Nduk. Iya, Mak. Sindene piye? Komplit. Ana 1 2 3 4 5. 5. Iya. 5 iki dasar negara Pancasila. Iki berkaitan karo 17 Agustus kabeh. Heeh. Apik ya, Mak. Sindene ditepangke ora, Nduk? Yo, iki sono bintang tamune kok. Mas Gepeng. Bintang tamune kondang-kondang. Sopo? Mbah Paiman. Mbah Paiman. Yen ora salah karo Pak Landung. Oh iya, Pak Landung ki sapa? Pak Landung ki sing iso nirokke barang-barang kae lho. Nirokke apa wae? Nirokke apa-apa iso mengko dikon nirokke apa sak gelemu ora mesti bisa. Ngono, Mak. Heeh. Saiki coba di anu. Diunggahke bintang tamune. Unggahke ngendi? Niki anu, panggung ki lho. Tak kira nek diunggahke gendeng ora ya. Tegorim. Monggo dipun sambut anu srepek Mataram utawa anu wayan serampat men gayeng. Serampat. Srepek ya nyenyet le.
Yo, sampak Solo wae. Sugeng dalu Pak Landung, Pak Paiman. Nggih, iki padake metu buta nganggo sampak Solo. Loh, saiki golek anu gambaran baru. Mas aku malah kok arek perang. Lah ya lagi iki lho aku bintang tamu diunggahke kok nganggo serpek Solo. Mergane nek disingkat kula kalian jenengan ki elek. Lah apa? PL. PL ki piye? Paiman Landung. Oh iya nek ngono Ngono piye? Kira nang ngerti artine bahaya lho. ora ngerti artine dianggap saru. Padahal iki PL ki tegese Paiman Landung. Oh. Ora. PL lho sok madhep bintang tamu nek. Oh jelas Dadi maksud iki dadi wong loro ki dadi dagelan ngono lho. Oh lah ya viral sing delongan. Ayo tenan. Jenengan ki ora ngerti ceritane to. Ceritane pripun? Ceritane ngene iki. Pisan iki dulur, dadi bintang tamu jelas. Nggih, jelas. Jelas murah. Kepiye to lek kowe? Maksudnya jelas murah. Ora jelas murah nek sedulur ngene malah ora ngopahi perkewuh. Lah iya, ning angkae rek nggo bawa loyo kek padha jenenge sing di omah. Lah iya. Jane ki wae arep ngundang Mbah Paloyo. Akhire, wah lah padha trimo Mbah. Trimo ngundang Landung karo Paiman sing tur regane rondo miring titik. Regane ringkih. Kok ringkih kepadake wonge. Derek bingah. Kula nuwun wonten asanipun para sesepuh bini sepuh menawi Pak Paiman kala wau niki pun keluarga kala wau malah kepara pun ngaturaken menapa ingkang dados sajatipun Pak Waloyo sak keluarga. Jenenganipun menika mula kramakaken keng putra-putrinipun Mbak Sinta kalian Mas Danis. Nggih. Mugi-mugi dados keluarga ingkang tansah atut runtut. Nggih, amin. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Inggal pikantuk momongan putra-putri ingkang saleh lan salehah. Amin. Nggih, mundi dawuh mangke. Lah iya niki jenengan ora usah basa dagelan nek basa ketoke kaya wagu. jenengan kewalik tadi. Piye? Kuwalike piye? Kelakon iki. Kelakon piye? Anak Indrawi wong tuwa ya iki. Lho, anak piye maksudnya? Lah niki kan Lah Kok iso anak tapi wong tuwa ki. Kowe nyanyi ya. Ya, kan biasa. Ora apa-apa wong sing jenenge bisnis ki ora kok mergo dodolan, ora mergo usaha apa-apa. Ngene iki awake dhewe adol omong ngene iki. Nek pancen ketrima karo sing Maha Kuwasa ora usah dodolan awake dhewe wis iso nyukupi. Ya ngono kuwi dadi urip keluarga. Ya, wah janiki aku rumangsa bombong. Adikku Waloyo wingi jane arep nganggo panggung ning ngene sing panggung 3 meteran dhuwure. Nggih, malah mekene mirsani malah pas ngoten niku. Nang Sorlongan dianggap tikus. Ning saya niki lho. Ya, apa? Mirsani wayang ngeten iki. Heeh. Iki sing jenenge memperhatikan menghormati wayang. Wayang itu kan tinggalane kakek moyang. Kakek moyang nggih leres. Dadi penonton ki yen perlu malah kudu ndungkluk kan tegese ngajeni karo wayang karo wayang. Sebul ana filosofine ya. Ana kaya nonton turnamen ning dhuwur. Nggih, wah jan. Anakku piye nek dalang? Ganteng ora wong? Jos. Karo bapakne beda apa? Oh, lah jauh. Nah iki anak asu iki jenenge. Lah jenenge karo wong tuwa iki kudune ngajeni bapak ngene-ngene terus ngalem dialem kok malah ngenci. Lah nek niku ra apa anak njunjung derajate wong tuwa. Kuwi ora njunjung ya nek ngono kuwi. Wau wonten niku wau pone ngeten iki. Wah, ngelengi ya anak dalang. Suarane jen gandem. Lah iya, kowe mung arep ngarani aku nek saiki nek dalang ora apik ngono. Ora. Maksud iki putrane sae ngoten lho. Ya sae. Sae. Nek sae gek diangkatke. Loh. Kok kira aku sae, sae. Agar gek ono sae, yo. Ngidam patiku nek ngono. Pak Cangi, nggih, guyonan sawetawis menawi wonten dawuh saking para lenggah bilih mangke ngersakaken napa gegendingan monggo. Nggih. Mumpung menika nggih pun juang gamblong pun abuhe jos-jos napa luar biasa. Iki abang kabeh. Masalahe telung paing ora dipeki dadi abang kabeh.
Sesuk nek kari ngedol kuwi abang-abang. Kayak sing iki putih-putih ngene iki nek biasane diulek ki nglenyek kae. Anggere putih-putih ngene diulek ki Apa heeh. nglenyek. Nek kusar pedes sih. Sik putih-putih diulek kan melenyekmu apa? Lah iki anggere gedhe ngene iki mlenyek iki genah. Sesuk Lah nek sing iki genah iki diulek ku alot. Diulek alot eneng kene iki seger ning kene lara weteng. Nek dicokot nyoloki mata dadi cekit ngono. Mulesi. Lah nek sing paling kono ki terus ngono. Nek cara lomboke lombok lalapan lombok riwit. Riwit. Setitik cekit ning pedes. Pedese pedes. nganti iso 2 jam. Iya, padha karo omongane kan omongan pisan cekit pedes. Terus nek niki Nek iki cara lomboke lombok ijo. Arep pirang-pirang kan dienggo nyambel ya tetep ora pedes ning enak. Nah, nyamlak. Senior kuwi sinden Nek kuwi senior. lombok jemprit. Jemprit. Jemprit ki abang sajak-sajak ora kae. Menika derek pitepangan nika Oke. saking pundi? Saking Dipun tepangaken Nggih. Pak Gas. Ah, Wis iya. kok kowe sing nepungan aku wis Ya. kulino dadi tepungno. Ditepongke. Ditepungke ke di anu bumbone ke digoreng. Ditepongke. Engko kari mangan. Lah biasane ki agar ge ditepungi ngono ge di anu kayak bawang brambang gulek goreng. Iya, engko gek tak pangane. Ditepungke kayak disambelke. Aku ki nek ndagel ki nggawa diolop le, dadi sak omong-omongku ki guyu. Mbak, Iki dolopmu anyar kae lho. Mbak Paiman. Eh? Dolopmu anyar sing pecisan nang Bonang kae. Kae Oh direkrut. iya iya, wah aku dienggo kongkonan gampange ra umum. Gampang. Ning wegah tombok. dolope ora guyu mergo apa pilek ngombe obat tidur. Ora gomen. Dipun tepangaken. Naminipun sinten? Kula Bella. Oh, bela negara no. Bila Oh, iki pahlawan. tok. Iki pahlawan bela. Nggih. Bela terusane bela sapa ngono Bila ya. ono. sinten? Bela sinten? Bela diri apa piye? Bella negara. Oh, bela negara. 17-an tahun. Oh iya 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 kudu menyebut Dene nama 17-an negara. kuwi kok disangkut-sangkut. Itulah negara kita Indonesia. Iya. Nek ditakok daleme pundi? Dalam Kula Jepara. Wuh, elok. Jawa mulane Tengah. raine kok ukiran. Lho, Kok Jepara ki anggere raine ukiran kok Ukiran. Jepara. ukiran waduh Tesih sinau, Dik. ditatah kangelan iki kempuken. Sinane wonten pundi? SMKI. Oh, SMKI. SMK. iki menika adik kelas kula. Oh, adik kelas. Kowe nek golek bojo sik ngene iki lho, Le. Lah ya cocok. Sing ireng manis kene gampang meteng. Dadi Wah, kayak aku kepengin ngomong putu men gebrayang ngono dadi. iya. Iki Mbak Bella saking Jepara. Mulai dadi bojone maratuwane ya gayeng kita. Lah iya lah. Malah disenengi bapakku kok malah repot. Salajengipun nika Mbak. nyok iki. Iso seragam lho brose barang seragam. Seragam? Namipun Nggih, segendalu, Pak. Gendalu. Derek tepang. Nggih. Nami kula Laras. Oh, laras pelok apa slendro? Dadi karuan dindringane ngono. Pelok slendro ono lah loro kuwi lho. Ya ya. Saking pundi, Mbak? Kula saking Karangmojo. Karangmojo. Gunung Kidul. Lah gede kok padha aku. Mendah, majane semono mendah isine Aku ngono. Giri Subo. Loh. Niku pinten? Jane nggon ngendi? Lah ya kasah kabupaten. Ya kliwati. Nggih. Kan tasih sinau napa mboten takon. Kasih sekolah napa rongkolah? Kowe iki takoni apa to banyu kok? Dapurnya ke sekolah ke rongkolah. Sekolah iki tegese sinau ngono lho. Terus wonten pasinaon apa pun Tesih wonten pasinaon. Kelas oh, semester pinten, Mbak? Kula kancane Mas Bimo. Angkatan kali kula. Loh, Jangan-jangan ini Aja jangan-jangan sing rebab wis ngangkat udah terus terang ning kira-kira ana rasa aja dibatin. jadi batin. Ponyat ngene iki tenan, Mak. Terus Terus pengerebab kondang. Salajengipun menika jojok iki kok saya ngidul kek madang iki kok. Nggih. Ning apik-apik jeneng cah saiki. Kendal. Ya. Derek tepang nami kula Afifah. Zal kok sila karepmu. Kowe iki malah kayak anu. Ya ya meneh-meneh. Afifah sinten, Mbak? Namipun Sintel. Iki nah iki tuwa tenan to nek tuwa tenan. Kula Afifah, Pak De. Sintel. Afifah. Wah, Viva. Wow. Kupinge bosok Omahe dadi. gede. Kula Karangmojo. Waduh kok Karangmojo apalan iki. Dengkene ping mriki
mbiyen yo. Oh iya, Karangmojo. Nggih. Bar iki anu Pak Jokowi sing anu. Sekolah. Nepangake Pak Jokowi. Nggih, iki Pak Jokowi Pak Jokowi nanggap wayang nggih nakoni sinden. Pak Jokowi. Monggo. Halo, Salah. Ayo. selamat malam Mbak. Nggih, selamat malam. Namanya siapa? Saya Afifah. Wipa. Wah, persis sih. Nanti saya kasih sepeda. Wipa luar biasa. Terima kasih. Terima kasih, Pak. Masih sekolah? Saya kuliah Kuliah semester berapa? 8. Apa iki? Guyone ya iso pas lho. Iya, pas tenan. Iso. Wah. Ki nek nggonku mbek. Kuwi wedhus kuwi. Ngawur. Selanjutnya kita kembali ke sana saja. Ya, sekarang Mbak Barti. Nggih. Nuwun sewu Mbak Barti. Menika pun tepakaken kalian presiden tunggal menika Mbak. Oh, Mbak Barti saiki. Mbak Barti. Wetane sapa? Jenenge Wiyaga. Wah, yo men komplit kaya. Wah, karo Kartono aku. Keton. Jenengmu sapa? Dalu, Mbah. Dalu. Mbak Bardi. Wah, lah iya nak kepiye kabarmu? Alhamdulillah saya. Iya. Wah, Jenengan pripun ten mriko? Wah, Meh modal no. ya aper melu apa piye? Mboten. Kula mboten kesusu. Ditekan Lah jenenge. kesusu ke disusoni ya apa? Ditakoni asmane sinten? Asmanipun sinten, Mbak? Kula Ria. Lia. Nggih. Wah, liake wae timbangane. Purpayu semono. Riyake kok riyake piye to? Padake jogroh. Lah jenenge Lia kek takon ngliake wae. Lho, Mas Tejo pun tepangaken sinten menika Mas Tejo. Bude. Simbah ya. Ya, Wah. sewu keranton. Pak Waloyo nderek bingah. Indonesia. Mas Tejo kan ora iso teko ya mau ya. Bengi iki alhamdulillah Iya. iso teko. Nggih Mas, pun tepangaken Mas Tejo nggih. Ibu Wananggono. Mas Tejo. Nggih dalu, nggih. Wah, guyune kok kecempe. Bilune kaya cempe. Kendang swara. Apa-apa iso. Pun Kula Sudi Rahayu. Sukira. Kok sik Dirahayu Mas Tejo. anu nek Pak Landung iki iso nirokke Mas Tejo barang nek Mbak Paiman iki iso nirokke rabies tenan. Wah, aku saiki ora Coba. le, ora. Aku saiki ora tiru-tiru masalah gulune bapakmu entek. Kowe aja dawuh karo wong tuwa terus kualat kowe. Ibu sinten kalau mau? Sudi Rahayu. Dirahayu Mas Tejo. Dirahayu. Nggih. Kalis niring sambikala. Sudirahayu kali sing sambi kolok wadah. Ibu Nggih. Sudirahayu saking pundi? Nasih sekolah. Saking Warak tasih. oke. Kula sekolah terus kok mboten. Ora tau prei nek iki. Limangkolah nek iki. Nggih. Nggih. Nggih, matur Nggih. suwun. Momong putu-putune. Nggih. Nggih, termasuk kula niki nek babakan ngen ngeten iki jane nggih. Nek sampean to kula gemang ngomong ndak nakal. Wah, ora ngomong kene mancali. Tambahe gek ngompol. Monggo nek ngompol males biasane. Wonten dawuh, Nggih. Kang. Nggih, wonten dawuh. Mbak Terus pundi Ibu Cangik menika? Dipun. Kula dalange budak. Pripun? Kula niku anu Maca WA. Apa ngerti ana sing njaluk lagu. Nah, nggih. Nggih, pripun Pak Landung? Nggih. Ya, Oh, wah iki Pak jalan Jokowi. saja, Nggih, nggak nggih Pak. apa-apa. Pripun? Nah, Kalau ada yang terus minta, kita kasih. Pak Kalau Jokowi nggak monggo. ada ya kita pulang, nggak apa-apa. Waduh kok pulang. Nah, ya. Kula minta sepeda, Pak. Pertanyaan Pak kula, Pak. Kula jawab. Dan aku nek Sepeda guyune tak saja, seni. sepeda saja, diberi sepeda nggak untuk olahraga. Iso Malah dijual. Dibeli sepeda kok dijual. Niki rak dideke sing monggo Mbak sing putih iki. Monggo diteki. Kinten-kinten sing biasa ngadeg riyen pundi? Nek sing Kula. biasane ngadeg iki aku. Oh, lah kan malah. Kula biasa ngadeg. Ya. Diunggahke. Diunggahke ngempyak. Monggo. Monggo. Sing endi sik iki? Sing Dewi Monggo mawon Mang milih. Wah, sindene. sing tengah. Sing gede, Sing gede. Nah, ya. Yo. Mbak sapa mau polala apa sapa? Nanti Kami silakan naik Bang Spot Lur, bayang aku spot. Yo. Monggo. Cirolong nong. Yo, monggo. Kuwi. Monggo pek diriya. Kula aturi nacing eneng terus nyanyi. Lagune campur sari.
regeng nyenengke ati monggo kendang mriki terus nyawiti para kanca seni kabudayan Jawi wayang kulit Ki Bima Prasetyo niki tak kira nek bareng sing ngendang ki tak toke sing gedhe wow terus semangat sing ngendang wah terus ora kedep-kedep dalu Mbak nggih oh nggih ya suarane ketoke gedhe suarane cilik kaya tanggaku wonge lu mubah nang takon ning dalah bebas malah kaya bakul bumbu niki sing sekilo niki polelekan mbek sing apik sisan kok bakul berapa kaya mantene suarane ketoke gedhe to Lah napa Lek? ya krosen nggih nggih ingkang anu kendel kemawon biasa mawon, sing boten cerake mawon. niki Des. mic ngeten lho di antara mic dan lambe nah ngoten iki suwe-suwe anggere kayak kulino kali mic mangke Kulino. elek iki wah iya mbok bilih kang badhe ngersakan lagu monggo kula aturi monggo kula aturi monggo sedekah nyawer pun monggo kersa menika urung Pokok ana sapa sing ngisor arep sedekah lewat lagu saged wong sedekah ku ora kudu akeh to Mas nggih sethithik sing penting ikhlas lho sekedhik sing penting ikhlas kathah nek mboten ikhlas dosa dosa aku trimo sing akeh ora pati ikhlas iya Ding wah iki ora ono nyawer engko ora ya ono lewat dalang iki lagune anu mawon Lagune napa? Sideman Oh, seksi demenan ditawani bawa menika. bawa no wong pertama saking Mas Landung wis Mas Landung Pak Landung saka Sing suara bawa Mas Tejo. Iya, Mas Tejo, Mas Tejo. Saking Mas Tejo rumiyin. Ngapunten nggih. Nggih, nggih. Tak ajal-ajal nurut gamelan nggih. Monggo Mas Tejo ngatos-atos tintinganipun dipun mirengaken. Wiwitane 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 andare sang peke Mas Tejo swantenipun sae menika dahar menapa Mas menika? niku mau kula dianu anter niku nggih teng Mak Waloyo nggih Pak nggih dijamin Daripun menapa? anu gudangan niku Tejo, Tejo kok dian godangan. nonton gudang garam Priya bagus Wah, dan gemes ke suara. kang ulah budaya Nun sewu Pak Mantos kasuni berkah pangestunipun Oh. gandeng rawuh Nggih. monggo Pak Mantos. Mantos monggo Nggih. pun bawani Siap. Waduh, ganteng tenan Pak Mantos. Sowan Sowan menyang pelak kutha gedhe. matur nuwun Pak Mantos jan wah. Kula sok kedanan senajan to sampun seda kok saged nganu malih walu ya jati malih. jungkuli kembang cangkok kuwi Ora lepas karo latihan. Nggih, monggo. Lajengaken Pak Mantos. Bantara. Adara. Monggo Pak Mantos. Bathara terus Mantep iki. yo yon Iki malah Mbah Atemo sing teko. Iki ngundang Mas anu Pak Mantos teko Mbah Atemo Bathara. jane kuwi mau karep Mbah Mantep ning malah Mbah Ora cetha. Mbah Gito Monggo. Sesuk urung latihan Mas gentosan Bantara terus yung apik ya apik 750 oh panom selendang kuning
Paiman coba Pak Paiman. Pak Paiman. Nggih. Kang Saking. Kok malah ya? Kang Saking. Wukir. Swara kurang permono ning wasesa ngungrup angungro marang bendara kuwi malah Mbah Wir ya sule istya pijer ngencangake alis terus tresno sesideman Monggo Mbak Afifah. luweh becik patenan timbang pepisahan ya ya wangi samudra kula wareng garwakan praputra yo barang aku isih mampu ngladeni samu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kau duga ngrimpung jiwa ragaku mbok wah sian meriahe kaya ngene wah Bar iki diandut iki. pokoke ora kaya iki mopo iki tiap pedukuhan tiap kelurahan tiap RT iki mengadakan Mesti ono. Ulang tahun kemerdekaan kabeh kesenian digelar. Kalau iki ana penonton ku luar biasa. Biasane wis kalah karo sing dangdut, kalah karo sing campursari. Malam ini tidak kalah dengan. ini termasuk kadalan niku sing bersani wonten Lah kidul kae sing dhuwur kae ya penonton. Doning anu bulan. kaya nanti kaya nonton turnamen Kaya nonton turnamen mubeng iki. Ayo Nduk, lewat. urip ana Nggih, nggih. kowe tak Siap-siap jahe pongnya. senadyan sesidem Ayo
bojone wong. He he ha ha. Ora pas. Ora gon-gonane. Wes. Tarik yo. Aja kesusu kono. Kesusu. Eman-eman lek kudu jamu sore mau ngombe ndok banyak 18 kok. Ndok banyak. Aku ki tak rewangi sore marung ketemu iki tenan. Lah engko tak tanjake nek pas sesideman. Marun joget wah mburuk polah piye ora bakal keringetan marsale mosone adem. Ngomong sapa aku kemringet iki? Kowe kemringet ora, Dik? Mboten. Nek biasane nek wong wedok ki awake dhewe ning kene. Nggih. Wong wedok ki ning kene kayak mili kricik-kricik. Kricik-kricik. Ning wong lanang tetep tertolong. Ah, kepiye? Ana kipase. Oh, Kowe iki duwe kipas ning. Kowe iki jenenge lato iki. Salah. Salah, Gathik. Ana saleh, gak saleh gathuk. Salah. Salah-salah ke tuwuh. Anda Urip. Urip ana kutha gedhe. tak kae 200 gayenge ra umum. Gayenge ora umum. Lah ya sakanane ya sesuk sing penting sesuk nek ana wae iki sesuk nek iki nek dalang laris dhewe iki. Apa iki? Oh, lha iki nek suluk salon lulusan kowe kalah. Jelas nih. Kuwi jenenge ngorok. Ngorok. Nek sing suluk asing. Kuwi sone luar biasa. Luar biasa wis anggere teko jasare tenan son kanca-kanca. Son ki nek ngene iki wah nyenengke. Lah ngene iki ning aku ora iso ngalem son ki nek sing apik. Iki urung apik lho Bu. Kok urung apik kaya ngene apik. Son sing apik iki tenan ki anggere aku halo. Kono iya. Wis ana. Nek aku njaluk duwite. Yo. Oh iya. Kuwi lagi son. Lah nek ngomong halo kono halo urung apik. Berarti sone sing apik sing angsuran. Nggih, kono lunas. Ah iya. Angsunan beres. Kena son apik. Iki go kerawuhan kadangku sing saka Semanu benjanipun Romo Sukis karo Mas Kardi saka Ngayu Jakarta. Nggih. Iki niliki purunane iki kaya ngapa le dalang iki sesuk arep di. Bebile berkahi menika kanca-kanca. Kowe lah kaki pelawak kancane Monggo. klowor kae. Kula aturi. Monggo, widak iki. Sepoti, Pak Sukis monggo, Pak. Ora ketang mung sak klebatan. Weo. Ae ya. Ya oa. Ya oa. Suwo. Ora teko-teko su. Banterke su. Tok tok tok. Nah, kita Mbak, iki biar keremane karo Mbak Kanu, sapa Bardi ya. Oh, karmanipun Mbah. Dos pundi? Dos pundi, Mas? Buatan kados putih-putih. Kula kan binara mriku nika dos pundi? Nggih, kersane menika berkahi kanca-kanca menika. Menika prunan kula, Nggih. remen ningali asal ngringgit kados pundi. Wah, Soale lha kula sae. atas Sae. mresane ringgitipun prunan kula. Nggih, Kula prunan. tebe saking Jogja dumugi mriki nika. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Menika lho, Mas menika Tur sembah. badhe menika tindakipun saking Jogja. Nggih. Menika danipun
kecilipun kula nika tesih kemutan. Sakniki kok sampun pun rongga-rongga dewasa. Kula nderek remen sanget nggih Mas. Nggih. Mugi-mugi turunan kula nika dadosa larek ingkang soleh soleha. Amin. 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 Nika paribasanipun taruna ngungkuli bapa. Ngungkuli bapa. Dados Leres bapakipun ngungkuli wonten bapa. napananipun. Nggih. Nggih, mung puji kula mengaten mbok bilih wonten lepate kula nyuwun pamunten. Dados kula namung mriki badhe mbuktekaken ngoten nggih nggih. Nggih, matur nuwun nggih Mas. Nggih, namung ngoten niku. Nggih, kula namung ngoten badhe berkahi. Nggih, matur nuwun. Terima kasih, matur nuwun Pak D Sukis saking Celeban, Yogyakarta. Nggih. Perut. Iya. Nah, Diseseke ramuni. oh. Oh malah Lah kowe dikentong. keprayong ngawon nek tok ki alon. Tok nganggo anu dodo. Wis kok contoh wis ditabung. Kok sik kok iso muni mo sing ditabung endi to niku? Kene. Oh. Lah yo Oh, kene iki kentongan ngomong dhewe. iki kon rondo iso liwat anu. Lah nek kene beda. Oh. Nek sing wis Luwih wis- gedhe, Ah, ngono. luwih gedhe nek sing kulone ngono ki sik. Ya. Kulon dhewe tik. Nggih. Saiki diurutke meneh. Sing pundi? Kulone. Kulone, Sing saka- ya. Sing tanggamu. Yang dari Karangmojo lagi. Mojo, maju nak. Oke, Gunung itu luar biasa ya. Ya, Presiden pokoknya muda. Sinden muda tenan nganggo putih nuansane putih, merah putih. Ya, Merah putih. biasane Nuansane putih, nuansa kemerdekaan Kemerdekaan. RI pokoknya. Nek kowe iki ireng iki penjajah kowe dadine. Nah iya. Pripun, Pak? Kalau dibunuh iki. Jaluk dibunuh. Coba padha salon apa Ning pesenane kula sound niki system. ajeng nyuwun pirsa asal mboten, Pak. Oleh. Niki Takono. Jane kula kan madhep pundi? Kula- Wis ora apa-apa nek papatene dalan ora apa-apa. Kowe iki arep rono ki ngetan. Rono ngidul, kono ngulon, kek kono ngulon ngalor ki ngiler. Dadi ngulon karo ngalor. Iki ngiler. Ngiler. Madhep kamera. Nggih. Oh, nggih. Berarti jenengan kula ungkuri mboten napa. Ora apa-apa. Aku ki nek Diungkuri bocah nipit kamin. aku ki digeke ungkur-ungkuran kowe gelem kok aja meneh. Aja meneh diungkur-ungkuri kok mung manut karo sing gawe urip. Nggih. Mbak anu ya kalau mau Mbak Laras. Mbak Laras. Karangmojo. Tekse sinau kelas pinten kalau Bang? Kelas 3. Kelas 3. Padha karo anakku kelas 3. Ya. Muga-muga dadi bocah pinter. Amin. Penting cah wedok kuwi nek arep aman nek lelungan nganggo kathok seng. Lah Atok sing ki apa? Ku nek arep ana wong merkosa gebler karo anak klenger kabeh. Dadi aman. nek diperkosa genti. Lho, lah iki nek tenan aku ki ngekeki takono karo. Iki masalahe wiyaga kaya ngene iki wah mbebrayani tenan. Kowe cilik diboncengke wong kaya ngene iki wah mulih terus wow. Wow, gligut. Beda karo dalang. Nek boncengke dalang beda. Saya meneh gek ming turunanku padha len brindis. Ayo ora. Wis ngakoni. Aku ngakoni gandeng wis tuwa ki arep ngandi meneh wong aku ki. Monggo, Mbak, monggo. Lagune napa? Niki wau enten saweran saking Mas Gali. Oh, jeng. Niko ajeng ngersake napa? Mas Gale. Nggih. Napa Mas Kali? Napa kayak nyanyi? Mas Gale. Oh, nyanyi. Kene, Oh. maju le. Hah? Boya. Boya. Jeneng kita Boya gelem. Ulun pidana ulun kleboke ning kawasan Tro Timur kok. Ora rasa. Karena aku ki nek dalang isih rada wangun ning kok ora payu ya saiki. Soale sing nom-nom wis kalah karo anak saiki. karo anak ora apa-apa sing penting sesuk bapake mirsani mawon. Wuh, jualange. Lah ning Nggih. nek iki laris ya medhite padha mboke iki. Sing Kula ngomong niku sapa? Wah, anggere dijalui dhuwit. Kaya bojoku. Lah kok modiar Mas nek dhuwit. Kula niku riyen nggih latihan dalang, kula belajar sabet nggih. Lho, Belajar sabet apa Saya tadi? tadi praktek bojoku. Terus Sabeti. ayo. lah kowe anu KDRT dadi. RT. Apa nak mau lagune? Lah niku wau Mas Gali ajeng nyuwun. Lagune napa? Apa? Jaluk apa Mas? Mas Gale? Gale sono.
Kalih. Kalih asem. Oh, sak-sae karo. Sak-sae ya. larasipun Nggih. slendro sak-sae niki. Nggih, pokokipun slendro pilek muni bareng. Sak-sae. Wong sak-sae krompiung. Lah niki mulai mboten sios laras, Pak, nek Oh, ngoten niku. lah napa? Menapa? Menapa? Sing biasane jenengan Biasane napa? Kulinane sok apa nek? Anu Mas Galih. Mas Galih. Derek Podang, monggo. podang Berarti kuning. kutut manggung lah monggo, monggo. Putut manggung. Oh, meniku wau. Caping gunung. Dalange ngersake podang kuning. Oh, Kuring ya. Podang kuning. Bar podang kuning mengko gek gubuk asmara, gek rondo kempling gek rampung. Kayak mulih. Ki Niki ngagem kayak bawa. lengganamu Bawone bakso. no. Lengganamu nganu bakso kayak iki jalmo. Halo, Bos. Wah, jalmo ki anggere dodol Wonoswari sing tuku ra umum. Lah, Arang-arang. maksudnya ngerti ku laris ora umum kae ono malah Arang-arang kene kepayon gek kono kepayon. Kono kepayon laku nganti entek dagangane. Kira nek laris. Gue bakso jan empuk. Enak. Bawa no, tak ngrungokke suaramu. Ya, bawa. Monggo dipun bawani. Nadyan Nadyan wujud temong Paduan sarane. Nadyan wujude mung Ya. manuk. Oh, iki Kayak Madura, Jawane. Madura, dadi penontonnya ben keratan. Oh, nggih. Kowe ngerti urung sing gawe Budi. Pak Waloyo? Pak Loyo. Niki Nih. lho putih gede dhuwur. Gede dhuwur. Derek belajar nggih, Pak. Lah kuwi tulisannya klambine rekod. Apa rebok? Oh, duh, katongku gone lincip meneh gone lincip tulisannya rekod. Nang nggonku letong. Masare kurino nggo Tukang rabok. rabok. Gawe Gawe taline berantak. Cengoke. persis. Cilung. Mirip bojoku mbiyen ngene iki. Lah pripun? Iso nek wayahe wis ibune aku wis ra dadi, ora dadi. Oh, kaki-kaki. Ora dadi. Terus manis. Alus manis Aduh. turun marak Gede. ati. Halus manis. Halus manis rada gede. Oh, Napa nih? Sing Sing rada gede nopone, Pak? Manuke Ane mau. ora. ora usah teliti-teliti cacil urung geduk kuping. Geduk kuping urung tekan sing Niki urung tekan semono. saged. Nganggo ondo ngono. Nggih. Kurbatin. Logo. Elok. Yes, saya muda cengkoe. Dek ben ki blujur dek men. Saiki wis iso. Esuwengan kula dan apik tenan. Kaya mertua. Sor jaman biyen. Kok iso? Niku kademen. Nganggo anu ora. Manuk kademen. Kene iki Pokang itu. narep nyuwara kono cukup ngene kene leboki kene. Gampang ning nek kowe ora kene narep suaramu apik. Nah, Templekno kene. templekno kene. Mangger tak templeke kene mesti apik. Heeh. Ning aja rene lho. Ning sing apik tenan kudu kene sing jenenge apik. Ngendi? Rada dhuwure sithik. Kuwi jenenge apik. Kuwi nggon pang. Peknan. Nek nyanyi telung bengi gak modar esuke. Sakire muni ra situ mejen. Iki lagi awor aku pisan ngono ana samendina wo. Weten tresen jaren second kulinten. Oh. Witing Nggih, tresno kula jalaran tak saka kalih kulino. jenengan mawon, Oh, Pak. katongku bahasa Inggris. Nggih. Witing tresnes. Kula tak kalih jenengan mawon. Lho ora apa-apa. Sing penting sing dalan cemburu apa ora ngono wae ta. Mboten. Ora, sing nyebab Nggih mboten. iki urusane.
Boten, Pak. Nggih engko diteruske mawon. Ayo aja diteruske. Lho, apa to iki? Suarane iso. Lha kok apa to iki? Jadi rubah suara. Lah kuwi meneh. Enak. Golek isi. Golek isi podang. Jangan. Sing kaya aku. Waktu ini kok dalang ditisa lho, dalang Simon, dalang Mbah Sukombien. Mbah Toya apa meneh gampang karo tolono kanggo dewa. Wah, wis tengok kowe dalang sak ngene iki wis to takono. Sutono Anu Pak Tono. Sedem apa? Wih kara bala kang tumingal samposane kedeli leret hadet wilateng kanda jayanggung mangun sang niti minjang sang ngaji midil alatin ngedali Pokoknya kowe do sekolah nang nggonku rasane ngencep kae. Syarate apa? Syarate tak boleh mbok siji-siji. Takese duwite, duwite. Nggih, benjang kula tak sinau teng kene jenengan. Tenang ngono, apa meneh mung sinden kowe iki setelung sasi wis genah badhe. Badhe napa niku? Badhe mesti pinter kek payu. Wah, badhe anak. Apa kowe kepengin duwe adi mo? Nyatir dilatih barang-barang. Wah, Ora kepengin. bapakmu kan ngecake pengasihan aja meneh mung sinden, aja meneh mung penyanyi. Cakro kowe kepencut karo aku. Heeh, nepi-nepan. Monggo, ngajengaken monggo, Pak. Iba bung Ipa bunga ati iku wong nek ngluruh ngene tenan. Nek pinter ki nutwe diwaca nggo ini. Apa bungae ngatiku. Oh, nute ning ngisor. Nganggo sikil. Mas aku kok nyuwara kok enak efeke. Efek samping. Apa bungae ngatiku. Pokoke didelok wong wedok kang ngeri idepe nritil kedepe. Nritil kedepe ngono setia karo wong lanang. Wo, gemati. Lah kula niku kula gemati. Lah bojoku wis dina ora kedep. Nek kira nritil kedip-kedip, bojoku sedina mung mleleng. Pas, itu duit ora pas. Sopo kuwi iki? Mbokmu. Ya ora ngono kuwi, luwih gedhe. Janji ora oleh tak bunuh kowe. Kejem. Terus saiki ya, Pak. Ya. Terus kena. Mengepian bisa Dadi amba dados Ya, ya. iso awan. dang. Pak Ayo, jenengan ben, kok ngagolke aku ki ben ngetes kowe iki jane masuk ora karo Iso, tang. Isa awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran. Keluyuran golek ising tak sayang. Nang mobil golek ora krasa. Esuk awan nganti bengi. keleyang-keleyang kegancangan
Isih polos, gampang dikongkon apa-apa mesti gelem. Wah, tenan. Dijak ngomong apa ya mesti gelem. Mesti gelem. Sing dijak sambatan mangkat rewat gelem. Wah, pokoke nyenengke. Mbah Wir ngesake napa, Mbah Wir? Ngesake napa? Ngesake napa jenengan niku sing nanggap. Dadi arep ngesake napa kula. Nggih, ngendika mawon. Saosi Kamardikan. Napa, Mbah? Oh, ora njaluk. Oh ya wis. Sesuk ben njaluk walu ya wae. Nggih. Benake ora njejaluk. Nggih, pokoke penak tenan, Mbah. Nggih. Saiki sing kula dhewe. Nggih. Dhewe. Kula dhewe iki dicocok ra apa-apa. Enggak. Lagune anu apa? Ninggal katresnan. Wah, ya. Wono sing njaluk ninggal katresnan. Heeh. Kene. Dipinangkani. Iya. Ya, iki mau Mbak sapa ya iki cilik? Karo hawane cocok, Mbak. Mbak Bella. Oh iya, Bella Sapera sing saka Jepara. Wah. Salam-salam buat Jepara ini karena live streaming dari Gading Pauket halo Jepara. Halo Jepara. Halo Jawa Tengah. Halo Jakarta. Wah, iki sedulurku Kalimantan. Halo.
Halo, Jakarta lho. Oh, Kang Wasidin. Gula kae fan. Kan Jambi. Waduh. Wong Jambi kae kok. Nggih. Pinanggih wonten mriki live streaming nika Mbak Wasidin. Oh, tak kira nek tenan teko, jebul. Iki dalang iki anu dagelan do pekok ngene iki dadi ora ketok. Undang loro kok pekok kabeh. Sapa muka Bella? Bella. Lagune napa? Ninggal katres. Siap. Kowe nyanyi sing seru sing semangat. Sing semangat no. Dadi Piyai Putri kudu selalu semangat. Nah, Semangat. aja ora semangat. Sing apa iki semangat? Wih, kaya sampe aja ora semangat. Tak ora nambahi apa kata-kata apa. Kan kata-kata monggo. Ya lagune ninggal katresnan, Mas. Monggo. Iki apik. Pisan. Majuan yuk.
Sekop sekop. Sekop sekop. Sekop sop sop. Meneng bojone wong. He ha ha. Sesak mlebu sedeng. Sedeng mlebu sesak. Kendange yo penabuhe yo nom-nom trampil. Kendange yo jan saka kulit. Mbok kira saka karet ngono apa? Apa ana kendang kok saka tahu ki ayo. Kowe iki nek ngomong nganggo logika ngono lho. Ngomong kok kendange ape wong. Lah mergane napa ditaboki kok ora piye-piye? Mergane kulit sapi mungkin. Lho nek kulit linjo mesti gampang rusak. Heeh. Sing nek kulit wong ditabuki tum. Nek kulit telo ya gur kencut. Ya. Ya, mangga, Mbak. Wah, jan. Dasare isih pokoke ditokke kabeh aja nganti ora do munggah. Oh, isih. Paling ora. Mbak sinten? Mbak Ria. Mbak Ria. Mbak Ria. Ayo. Kita sambut Mbak Ria. Turuk. Dulu. Roji. Fragmen iki, fragmen. Oh ya, fragmen toprak. Oke. Ya, well. Ketoprak jaman dhisik. Dicantolke kumike. Dia sing garwane pun Kakang Yayi. Ayo kowe ketoprak. Wonten dawuh. Lakone apa iki? Wonten dawuh Kang Mas. Andung seliramu tak antu-antuno sak pinggiring taman kene. Langing kowe kok ora teko-teko Dian. Sejatine ana ngendi seliramu? Aja kowe duwe kenalan priya liya. Mboten. Sing sadurunge kependhem ana atimu supaya aku ora ngerti. Ya. Wonten dalam sewu Kang Mas. Hai, aku udah pinter malah. Piye? Wonten dalam sewu Kang. Oh kuwi mbane, Ban. Mbane dadak. Mbok samban. Inji. Piye? Kowe iki tak dawuhi momong bendaramu ning nyatane saiki. Bendaramu saben-saben aku rawuh ning taman keputren kene. Kok bendaramu ora katon nang ngarepanku ki njur ana ngendi kowe sing ndelik ki. Punten kula wau. Aja diganggu ceket toprak larang. Selawe yuto. Wis rampung ketoprak. Didek-dek. Kowe ketoprak biyen. Biyen. Biyen iki ngono kuwi kancen. Para pamirsa. Mbak Ria. Nggih, Mbak Ria. Nggih. Mbak Ria dalem saking Kula saking Rongkop. saking Rongkop. Lah nggih, saking Rongkop. Tak kira nek ngokop ngono ya. Lah sapi Tangga ta. ya kira. Ya. Kowe lali sak. Ya, ana kowe sok nyanyi karo kowe kok lali. Sampingan kalian nggih kula. Nggih. Kula niku Giri Suba nika sing jenengan mengke tindak Pantai Sadeng wonten pinggir dalan wonten omah tingkat nggih niku nggih. Oh ki nggonmu. Tangga kula nggih. Wah, tak kira nek Terus nggonmu karo kono kuwi ngendine meneh? Tesih nginggil Kletan siji nek Oh, rasa. Arep masjid. iya. Wonten masjid itu kepatokan. nek kali gubuk anu nika gubuk pinggir dalan nika. Lah kae Oh, Jebul Jebul omahe omahe tak iki. kira omahe sing tingkat telu Kula kuwi. sing tingkat. aku pokoke turu awur pitik. Oh. Alhamdulillah. Mendah. Melu seneng nek kowe turu nganu wong dadi sumpahmu biyen. Kowe kualat karo bojomu sing biyen ya kuwi. Trimo turu amor pitik ya tenan. Tenan. Ning bateni kowe turu karo pitik. Saliyane badhe telek karo ndok. Nek
Endoke wis tetep wis duwe. Lah, Mbak Ria. Nggih. Napa menika badhe? Caping gunung Caping gunung napa-napa. Manut. Caping gunung gek do nyepake parikan ora gayeng. Ora ngono ya wah. Iya. Wah, Sindene iki do parikan mikir. Ora mung sinden niku wiyaga-wiyaga kudu siap-siap Oh, parian. siaga siap. Nyepake nyiji-nyiji. Wiraswara siap, pengendang Tukang siap. saron. Siap Tukang lho. saron sing madhep rono kae. Nek ora parikan ngalih. Nah, tata iki, tata. Nek iso parikan ngalih ta. Ora iso iso parian tak tata ndasmu. Ngebak-ngebak inggon. Kowe kudu nisih kana. Aku nyekel saron iso ning nyekel tok nek nabuh ya ora jelas. Karo ilang anune barange. Nane nano. Mangga Mbak Ria. Enggak. Wong ki anggere sumeh. Ki nek wong sumeh ngene nek nglairke gampang karo guyuwe brecet. Ale Ora dadak gampi. mengo. Padake mboten ngeden ngono po. Oh, nganggo ngeden to. Lah bojoku gandulan lawang brocot. Wis telu kok ya. Gandulan lawan. Saben bengi. Saben bengi Nyawang. Kira pati mongo ning suarane apik. Awas. Dari wayangi. Wah, ora pas. gawe kecewa iki. Matur nuwun Mas Lincip. Ya, ya. Bote Mak Jreng. Dijenglengke lho. Aku ora nganti mumbul mak jreng. Sik dhuwur le mumbul. Ya. Yen mamacang. Meng Karo jamur kuping. Amung nganggo janur kuning. Yot. Pawas ndung. Glandung-glah. Lah iya ta, iya dicolong kan. pas ora kuwi mau. Ora pas ele Ora mleset pas titik. lah klawene aku radong. Barang pas kene ki entuk kono wis. Ayo kanan semene gedene. Sekirane nek kembang wae iki kon mecok wae. Ditegor kowe mbangane ngregeti latar. Aku kembang wae Rawuh. del. Kalong diuseng-useng. Tenteni. Walah, Sidaya urung. lah dinggati ya mak crut ning kono. Pacita. Ngancing. Sarawe Tuman. Niku napa? karo memangan ta ya kacange digliyaki, Mbah. Digayemi. Karo mangan kacang ora apa-apa ya. Enak. Wah, jan pedes. Kacang kok pedes ki. Iki semu kecut. Oh, ora ngono. Wis kacang. Beradus kok. Iki kok parikan lho. Terang wae. Lali. Panas. Dut. Cukup. Nah, parian dari Bu Sudi Rahayu. Inilah peserta dari padukuan nanti. Warak. Peserta dari Deterong. Karena dulu pendaftaran Deterong sudah penuh. De pare. Ya. De pare sudah habis. Sekarang de cokak. Nah, de. Ya Mas Paiman. Non? Ngalem bono sinten? Ngalem sing kagungan dalem. Bu Tuwarti karo Pak Waloyo. Berarti karo Pak Waloyo.
Mangan roti. Nang isor Geduyo. Mbak Tuarti bojone Mas Waluyo. Mangan roti tuku neng pinggiring lut. Tuarti gunemane kecut. Tuku gedang neng pasar Jawa. Sing ngendang rada dawa. Dawa cita-citane. Cita-citane. Cita-citane dawa. Oh, parian Boko siji. Monggo. Bu Sudirahayu. Monggo Bu. Yang Wonosari. Wonosari golek apa kuwi? Bakal. Tumbas. Jeruk. Tumbas napa utang? Nek tuku jeruk ora sadadan nggonku wae yo. Wonosari. Sekilo mung 10-an. Tela. Tela. Wonosari. Ibu Tuwarti. Jone Pak Waluyo. Mugi-mugi tansah Panjang rezeki. Tansah. bagya mulya. Oh nggih, amin. Amin. Ke bojomu loro mesti saiki Waluyo karo Bagyo. Ya, Langga Apik. urute. urut. Urute. Saiki sing gambang ora ketang nguma-umi. Nah, Ya. Ya, ayo Le. tuku buktikan. apa? Kayak parian Le. Buktikan. Nek ora ketang tuku kowe utang beras kok kowe. Ayo. Duit ya utang ora apa-apa. Nganggo Inggris nek kira wong Inggris. Iki ana aturan. Nah, Sing pamane kembang wis dienggo kancane ora kena dienggo. nah, masalahnya bosok nek Bosok dienggo. Bosok. Golek dhewe. Golek kembang dhewe. Niki acarane napa to? Mantu Mas, mantu. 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 Angsal ngalem mantene nggih, ndongake Oh, mantene. mantene jebule Ah. ngertine rasul. Iki ki mantu ya Le dianggep kok Mantu, Mas. waduh. Mantu. Oke wis. Main tenis. Wah, iki main tenis. olahraga. Olahragawan iki. Larang ra. Mulane awake sak lapangan dadi nggo tenis ngono sedengan. Main tenis. Ora menang. Ora menang. Main tenis ora menang. Mbak Butuwarti, Mantene Mas Danis. Mas Danis. Mantene Mas Danis. Mugi pinaringan momongan. Nah, wah, apik. Jos, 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 jos. Jos tenan. Ora Sing endah kena turu, turu, ora sing endah turu. Ora kena endo. Tidak bisa endah. Aturan malam ini harus pariannya. Endra kuwi mau. Sing wis dienggo wong liya ora entuk dienggo. Ora kena dienggo. Masa- Godhong apa Wis kembang ora ora oleh kena dienggo. main tenis. Kowe Ora kena. nek kowe bal-balan ngathoke biru. Gek suwek. Menyang lepen, Apa? menyang lepen, Menyang lepen, enam kali. Nggih. Menyang lepen kados yuyu. Gelak. Terus kagem penganten Mugi rahayu. selamat menempuh hidup baru. Elah. Ora laris. Lah ya bocah sekolahan ta ya. Lah sekolah. Ayo. Ayo iki sing lagi kelas 3 SMK. Ayo Pak saya Mas saya Gi. Enggak. Monggo Mas. Kudu parian. Parian. Niki pun kenging aturan. Anu, trimo ora bayaran jarene. Ya. Nuwun sewu, Den. Ya. Wo yo aku mek kuwi Den. Oh iya. Nah, sing kulon sik. Sing anu. Sing anu kuwi kaya Mas Arya Galih. Ayo. Ayo. Bingung niki ya. Ya. Ora usah bingung. Anu iki marep ngalor kowe. Tak tunggone ora metu-metu lak sogok. Tuku ula ngono lho, ora. Metune malu ya. Sementing oo lho. Tuku ula. Golek ula. Wah, kancane Tarji. Golek ula iki. Ayo. Golek ula. Entuke dawa. Entuke siji. Masalah lo bojone Tuwarti lha wis apik. Nek aja tak nggo iki tak contoni. Ora kena Golek dienggo. ula. Entuk sing dawa-dawa. Oh, apik. Mugi Pak Waluyo tansah bagya mulya. Elah. Welok. Iki Dong sing meletik. ganteng iki. Anak dalang nganti ora iso parian hati-hati. Yo, Pak. Kowe kancamu wis bar tuku gek utang. Kok gek salah. Tuku waloyong. Tuku waloyo entuk Tuwarti. Tiwas gedawa-dawa jebul wing mati. Nduk. Ayo. Yo, Mas Rifki yo. Tuku Menyang Solo. Ora
Tuku serabi. Mugi Pak Waluyo Oh. tansah murah rezeki. Ya, tansah Pak Waluyo tansah murah rezeki. Amin, amin. Ini ya sing rada dawa, neparikan kok aja cedak-cedak. Nah, Iki sik macak kiai kuwi barang kuwi. Kon parikan kuwi. manuk seriti. Sriti, Anu ilang Sriti. buntute, dikethok. Tuku boyo kan sampe sula ganti boyo. Tak kayak waktu 2 tahun. Gue mikir. Lah tak kayak waktu 2 tahun gue mikir. Kancane wis lunga sik ning kene mikir. Samidi. Samiti, wah. Wah, mongkon kowe nek petuk samiti pentungi tenan kowe. Keparat iki. Ayo. Saiki ning Solo. Saiki ning Weh. Solo. Ya, pas iki. Wonge Pas tenan. Oh, lah wonge ditagih ngutang ya minggat. Oh. Ya. Mbak Tuwarti. Waluyo, Mbak Tuwarti. Tuwarti. Tu ki metu Warti ki. Arti. Warti ki kabar. Dadi anger metu oleh kabar. Kepiye to lek kowe sida ora? Nanti sing nganu ki tremeng nganti bingung nek nganu kowe. Kowe dibacut dianu kok ora muni-muni. Oke. Apa mau ngarepe Samidi Samidi ning Solo? Samidi ning Solo. Heeh. Pak Waluyo, Ibu Tuwarti. Panjang Yuswa. Panjang Yuswa. Ah, wis diabus. Mesakake nek Mas Gading kuwi takon gawe parian ming. Tuh. Ayo Mas Gading iki Mas Gading. Mas Gading ya. Mau putrane Pak Seno nganti ora pinter ya delok. Ngadeg. Ngadeg, ngadeg. Ngadeg no men ketara. Halo. Ya, Wah, halo. Halo, Bro. Muni dikira ora muni soalnya. Lek boyo. Golek boyo. Golek gawean wong ya. Boyo digoleki. Kancane wis nyingkir-nyingkir kok goleki. Karo Mbak Bella. Karo Mbak. Iki. Situ yo ngarah sing apik. Apa ya mau ya? Pak Waluyo. Mugi Pak Waluyo Pikantuk bila. Kata rezeki. tambah bahagia. Ya, jake. Ayo Bayu, putune Bu Martini kudu pinter. Ya. Yo, Ayo. putu Putu. teruskan. Kuwi ibumu mbahmu pinter ra umum, ibumu penyanyi, bapakmu pengendang. Ning guwa. Ayo, sewengi pokoke gawe parian. Ning guwa ana lawa. Pokoke tak Aja toke tak kabeh. warai. Ayo tak toke kabeh men mumet. Ndase kuwi mau. Boyo meneh. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ya wis ora apa-apa. Tak maklumi. Ana boyo. Wis, korona ana boyo kene. Wah. Kokean boyo malah nyaklek wong kok. Wis ora. Wis. Panas udan. Panas udan panas saling. Wong iki ora gawe kok. Urung kok sindene Urung, urung. ayo gawe sik. Penak Wis, temen sindene wis. gawe parian. Wis meh seneng kuwi mau. Nah, iya nak. Tak tunggoni nak. Wis anggere kek lahir ya. Ditunggoni iki kek lahir biasane. Ya. Kon Jepara kok ora pinter. Mangan sego, Mangan sego. Apa ya mangan watu kaya sego. wedange kopi. Wih, enak tenan iki jan. Jos. Terus Pak Waluyo, Pak Lawoyo. muga kathah rezeki. Iya. Apik. Amin. Gandeng ya Pak Waloyo ki nunggoni pitik. Muga-muga pitike aja mangan pil kabeh. Ngedok terus. Niki sing nanggap sinten, Pak? Pak Waloyo kalian Bu Tuwarti. Nggih. Waduh, sewengi kok ora ngerti sing nanggap iki lakon apa iki. Enak. Numpak ula. Ula meneh. Ora umum bocah kena ula ditumpaki. Ya lah mbok. Ana ula ditumpaki lah mbok numpaki aku kowe karuan. Wah, kowe iki. Ya yo. Numpak ula. Ya sakarmu arep ula tak tumpaki karmu nek diselenget. Lah ya. Karo Mas Galih. Wah, karo Mas Galih ya. Lah iki galih iki. Entuk piala kowe. Nah ditumpaki ku lho karo Mbak Laras. Weh. Mugi Pak Waluyo Heeh. benjang nanggap malih. Gila, wah iki pengajape apik iki. Apik. Ndonga-ndongake Pak Waluyo ki sugih terus iso wayangan meneh. Amin.
Ya Mbak, kowe bar numpak ula kowe numpaki apa? Niki mantene gendhe diumani nggih, Pak. Nggih. Ah nggih, mantene. Boyo Boyo karo dodok. Kayak engko nek tutuk Kayak lunga. lunga. Aku anggere ngene iki suwi ngono kitene gebebelen. Lunga ngalih. Lunga ngalih. Lha jelas nek lunga ki ngalih. Masa lunga kok ndelek. Terus nyang mula. Ah, terus pindah renang kuwi. Mula. Mugi manten kekalih. Weh apik-apik. Tansah bagya mulya. Elok tenan wah. Pemujimu kaya ngono kok tak tambahi selawe. Selawe buat. Ya. Wis iki wis rampung. Oh iya. Anak Sudan. Anak Sudan. Ya. Panas udan, udan panas aling-aling. Capek gunung. Dulangi nak. Nong ning nong. Ah iki tekek lho rek. Tekek lho mangan klenteng najan tuwek iso ngarit. Iso ngarit neng nggon peteng ngono maksude iki ngono. Ya. Latihan Nadyan wadon sarta lanang. lali ora digendangi dadi keinumane kok gler. Inumane banyu bane. Dadi ketungkol nonton dagelan. Ya, enggak. Caping gunung, Mbak. Saka vokal ora, saka kowe, Dik. Dek Caman. Dek jaman bercuma. Dek caman bercuma. Jar kelingan. Bolololo. Bombal. Bolololo. Tak openi ning saiki ana Ya. janji ning saiki apa lali Yo iyo senang-senang Eneng gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silih caping Yo. Ye. gambarnya Syukur bisa. sekar bisa Ye. Syukur bisa nyanyi. Gone padha lara
ning saiki ono ngendi Jarene wis semanang keturutan sing dikandang yen nate janji sing saiki apa lali oh sinandeng syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang kene padha lara lapa Surabaya tuku bayem. Mugi-mugi keluarga Pak Waluyo mugi tansah ayem tentrem. Amin. Nggih, mugi putra-putrinipun dadosa keluarga ingkang sakinah tansah atut runtut reruntungan sakinah mawaddah warahmah. Lan ugi-ugi anggenipun kagungan kersa kadang kulane pun Dimas Waluyo sageta mentas ngarep mentas mburi turah ngarep turah mburi ora ana barang kang cicir lan sakabehe sarwa-sarwi nyenengake. Iya amin amin ya rabbal alamin. Sapa ngerti sesuk nek tetak putune meneh wayangan meneh. Wayangan malih. Iya iki wayangan putrane Mas Andi Licip sesuk dilo meneh iki terus Mas Arga. Ah iki. Terus wis ana pamundhut Lintang Asmara iki Mas. Siap. Monggo kalian duet kalian sinten mang milih sampean. Sing tengah. Tengah. Nah, monggo Mbak. Lintang Asmara. Kadhe katur menika katur daten Mas Andi arep pencipta lagu ki dikirimi lagu. Untuk Mas Andi sukses selalu. Oke ya. Oke. Mbok kuku kathok to sih. Sen rambu wis tenan ta. Mosok kothom yang kedam yang kathok cekak. Lintang Asmara. Lintang Asmara nggih. Monggo.
nduweni sing ati setiaku bisa anduweni marang Yasul Asmi Lintang Asmara. Neng Solo tuku sabun. Nggih. Pun. Wong wonten tok. Ngono ya kok patut. Sabune gek tinggi. Neng Solo tuku sabun. Sabun. Nek wis ngono gek empun. Gek empun. Nggih. Matur sembah nuwun. Nika matur nuwun Mas Landung kula minangka wakil keluarga saking Mas Waluyo utawa Dik Waluyo kalian Mas Andi. Ugi matur dumateng keluarga ageng Pak Waluyo sekalian Ibu mboten saged urun menapa-napa namung donga ingkang saged kawula. Amin, amin. Aturaken dhateng keluarga. Mugi-mugi putra-putri pinanganten tasah ayem tentrem. Sak pengkeripun hajat menika Pak Waluyo sak keluarga manggya karahayon kabrujengan. Amin, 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 amin. Nggih. Sampun matur nuwun bincang pinangki malih. Nggih. Monggo pun lajengaken lampanipun Bu Cangik kalian Nggih, siap. Bu Limbo, monggo. Nduk. Piye, Mak? Ayo nderekke ratu Gustimu anggone anggen utawa anak Mas Lesmana bakal nglamar marang putrane Raden Arjuna. Ayo, Mak. Oke, sampun. Ayo nek ngono. Lah ayo. Kuwi sing ngenteni mik rampung muke. Oh iya. Tan samar pamoring sukma. Sinokma ya winaya ing asepi. Sinimbang dalenging kalbu. Tambokaning warana tarlen saking liep layaping aluyup